de tener una invasión bacana, pues nosotros maneco varano. Se va pues me tengo tu nombre, pan trincan sarvo, romo. Ambuko wiwaraning crita caritane kang ringkit Purwa Purwaniro Carmo kululang jenoreng tinata sinungging rine kojalmo jamane Purwali nyulah ularing agama gemaning budi luhur kelir gendelar pindane jagat klare warabuti kang mengkusuroso suci tegese jagat darbini sifat suci mboten kelibetan mring dedosan besan dosa ya mongso bobo kale manungso blencong gambreng pepadang srengenge kalawan rembulan kedepong minongo bumi kedoko pra minongo kergeteking jejantung gending kalawan tembang minongo kegambaraning bunga kalawan susah dalang minangka dutaning Gusti nyolahake wayang wayang pralambita wewayangan ing gesang sarta gambar ing pakarti nggih menika pakarti awon miwah pakarti ing sae bengkeng ala singirana kang abah Gusti nulado kenarya kanggo sanguning urip jalaran sapa kang disulingana wahyune bakal sirna serenane wayang esuk digugut mancing jroning kotak tanpa rabido kaya sirnane menungso mung bedane yen wayang mancing kotak sesungguhna dinggo meneh nanging yen menungso mancing jroning kotak yen dingkono pikantuk pengadilan suci saka kang kawasa jagat iku ngunduh mring wing pakarti tetelung saking donya tanono barang langgeng mesti bakale sirno ana rono dadi ana sawise ana mulih pring asale ora ana ing kono menungso kudune ngerti sejatine donya bondo jerajat pangkat tanpa ndereng ngaji apa ing ngaji amal soleh kang sarto dipakati luhur kang migunani tumrap bebrayan agung sregeg kang murwing kawipun dituing kang wadi dosa Purwa bega marang sawiji adilin weh dosa 10 Purwa kawitan tetaing jawating kasungane ngakoso kasungging prati kathah kang samyanggono raras tan gati glaring praja Ndorowati biya negara Ndoroka ya negara merah loyo ing praja Jenggala Manik negara panjang kapunjung pasurgir gembah ari palo jinawi toto kerto turharjo panjang dobo capane punjung luhur kami bawane pasir samudro mukir gunung dasar negara jembar jajane cerutan jepidur kuku seturado kuncarane tebih sami utupiung celah sami mangelung boten karono giring bareng murko tuhu karono kiyung yun mering pepoyaning kau taman wanang kau capno lasin tentuat di dosa namanipun nalindrun berarti kang jejuluk Prabu Sri Bathara Kresna ya sangat danar dono animurti sosro sepeno ya diwangkaton ya Padmanaba ya Raden Narayana jejuluk Prabu Sri Bathara Kresna nalindri kekagungan salira cemani kulit daging otot balung lan ludirane ayam-ayam cemani kono kanggo tetulak datan mokal noton berarti pantes kinaryo tetungguling poro kawulo
Tanardono damar gambar pemandang dono mrimpah weweh. Senengang Sutirto ingin sami nandhang kasatan, paring bugo ingin sami nandhang kaluwin, paring tegen ingin sami nandhang kalunyon. Jejulo Sang Narayana nate suwita wonten ing kademangan Widara Kandhang jaman tesi muda tumaruna mila boten mokal lampahing pengadilan nindakake dono siasat somo beda dono dendo lere tanambo kamilamun sampun kapidana. No jari sajuga Sang Nata lenggah wonten ing kursi gading dampar kencana binaripit Bengkeng Sarwerna Liman Babut Pramudani Sinebaran Sari-sari Ginanda Widajepat Kasturi Mangamba Ambar Gandane Tanyaya Bathara Wisnu Kang Ejo Antah Manggaraken Banjing Manggung Ketanggung Joko Pangloro-loro Melo-melo Sesinepane Kuning Gering Pakulitane Rompyo-rompyo Busanane Mengger-mengger Payudarane Nampi suanipun keng putra Satring parang garudu nenggi Raden Sombo Wisnu Broto ya Raden Wanara Sombo Jembat mojo ya purwo digondo Suanipun Raden Sombo mengerakan rawipun Nalindring mandru kang jejolo Prabu Baladewa Ya sang Balarama ya sang Suwaring Situasi Jaladara ya Raden Kakarasana Gagah Prakoso Birowo Godhek Waksing Bardodo Pasrana Bang Bebangar Pindane Kembang Wora Wariban Dasam Betrawipun Panditing Pentapan Sukolipun Ngidan Wang Durno Yorosiku Mboyono Yosang Pandito Joko Gentur Tapani Mandeng Swe Diluhur Beratane Kujiwani Pandito Durno Sengsem Karang Ngemuli Meringdane Ngengkoro Murko Dasam Betsuanipun Raden Haryo Setiaki Inggar Buruji ya singa mulang joyo banyak Kapulaga Nila Wresning ya sang Bima Kunting Sajajar kan sanipun Pati Udawa ing patian Widara Kandhang babar Paswagan bebasan Nudhengkul sambung rongga repti demer manem Tanono beri malang alisi samirono telamapa Roneng kekang terbaik kami harus namung suan terkati gending Dapan ding mas Tan pating dalam kerek pating dalam kerek Balir montur muasri Kadung gadreng
wangun panaraga ayu menyang asa sangka wayanyo wayanyo lakyo somara renenggong rumeng ore yakti ana sireman doy
Mantoyo sekareng kismo jalatri kapiteng Suryo tiningwang kowo sumembur saking saka rira risang sekarang nalindro salilo lelo risang sekarang nalindro sumbing nolo rom satyas moro hasem moro dewo Dewatani Dewatani ngesuming No Olo Saliro madimyo dimyo dimyo jaye sangan norono twalon alonan ganti ko Jelegeng ngakoso timbul marang meranti wilali sapan duratan yang guning selenggah onong kursi gading damar kencono son permanakeng gire sombo sewet orang ngabian turing arsanipun bopo wiswane jeneng siro podo kantiran jok ulop sombo wisnu broto kaulano ninggi nampi pangisripon padu kokan jeng diwaji Rarjo Biswan kula mboten mangke pambegan setunggal menapa. Kaparinge ing putra ngaturaken sembah bakti konjo mawantu-antu sandhaping pepadha Rama diwenci jimen pepundhen kula. Banget panariman ingsun kula dene sira ngaturake pangabekti marang pun bapa ora liwat puja muji. Pangesun ingsun mara dage tampan ana kula. Kawula pundi wonten ing mustaka. Cenceng wonten ing pucuking lumaya menapa engkon dados nora daging kayuanan Kanjeng Rama. Swanci-wanci wonten dawuh ingkang putra nglungaken jungguh. Kula nelingaken karna kawula nonton.
Iya ya alon-alon dinarire wong kersa mangsa sandhe. Neng-neng mahanane dadi nggir lungguh kang prayoga pripun bobot setimbal pangandikan. Mboten namung ngeseken dawuh Rama dwaji jimat pepundhen kula. Mangke to mangke duh Kanjeng Koko Prabu. Sarau jengan tiga parang wingking rai ngaturakan ngasugengan suh ngaturakan perembagi ponokrami konjuk sandaping pepodo Koko Prabu. Ilah dalah iya iya nyi penoro kadangipun kakang iyo banget panari maku yai nombo pamujinipun kakang uran pun alangan si jopo prapting projun berarti mungwe pujo puji bangkisripun kakang manduro tampan ono yai penoro yai. Kalau tempe kapan diwontering mustokon dadosaken ora daging kayuanan Koko Prabu. Ora mung daging ora daging kayuanan mahanani tentreming projon berarti paduka saputra garwa kahalis saka ing sampe kula Yayi Prabu Yayi. Sengeteng gripun ngaturaken gwing manuwun tanpa pepindhan Koko Prabu sumangga katuran lenggah kanthi sekeca apa ora? Iya, wis ora kurang penak raptanipun kakang. Yayi Prabu Yayi. Nuwun-nuwun sewu bapa. Serupan duka bapa Pandhita Durna kula ngaturaken kasugengan. So ngaturaken perembage katur konjuk paduka bapa Pandhita. Pojok-pojok. Lole-lole mbeli gudung monyor-monyor manuk prit gantil buntut ekisona. Adeng-adeng tumpang meripat yang dipandeng soyo dangu boten kuat. Pucuk. Adeng-adeng tumpang pipi yang lo pandeng soyo dangu soyo marah ati. Soyo marah. Ora dipandeng eman-eman dipanteng bokatut jebulane dadi pendito godane abot wis godane nasib nasib urip kok kenen-kenan ojo-ojo menapanipun bapak boten lan iki siwek ngunduh mono kalian lelapan kula piyambak ger. Lho pami kula dados pendhita kok mboten kiat-kiat temenan mboten lenceng-lenceng temenan cobi cobi. Saben kula sowan wonten pundi kemawon dipuniring kalian para manungsa kang sulistaring warna. Nggih menawi namung iring kiwa ireng tengen monggo mencorong kabeh cobi. Pucuk. Napa mboten awrat iki godhanipun. Deleng ulun nengal, deleng wetan nengal. Nenggane angker nengal kabyong. Sepucuk. Niki nembe sawangane dereng raosipun. Panjenengan mau ketinggal saya sepuh kok kados ngaten pola tingkahipun bapa. Nggih nyambung umur, ger nggih nyambung umur. Nyambung umur. Ampun maiben, ampun wae. Sampun dados ciri wanci dandang supyangipun. Mengki nangger kula diaru-arui malah dadi nemen. Ampun, ampun diaru-arui. Welas, ger kali tiang sepuh. Apa enggane wong sing seneng kur sing nomtok. Wong tua dilarang senenge mboten. Tua iki kepangin. Rembage kula katur nggih. Nggih bapa kula tampi manisripun Kang Putra katur paduka. Nggih, sami-sami. Pun kena ngerti terus-terusaken ya wis tekane sing ngomong sing ora narapi. Dimas Yaki wonten paring pangandika Kanjeng Koko Prabu. Kakang Udawa, kawula nundhak sabda pangandika Gusti. Piswane jeneng para padha kanthi rejo. Dimas Nyaki lan Kakang Matudawa
Nabi pangestripun Paduka Rarjo pisan kula mboten manggih pamengan. Keparenga ngaturaken pangti sayungi konjuk. Ingkang abdi kula ing kepatihan ugi ngaturaken sembah. Pangabdi katur konjuk sandhaping padha Gusti. Banget panariman ingsun Dimas Yaki lan Kakang Pandudawa ora rapojo puji mangisun ingsun. Moro diagi tanpa nono. Bingih, apun dinda dosaken jejimat. Kulo tampi kulo pun disenggu dadosaken radaging kayuanan Gusti. Sewanci-wanci wonten dawuh. Kulo tansah nglungaken jonggo kulo nilingaken karno kawulo nokdon. Dresat padhaning ingsun tumilik. Mangu lati puspita midhemenda kang warni Panon Panon Sekar Sekar Warsi Ki Komenyuting Atias Boyo Tolong Komenyuting Atias Boyo Tolong Jatuh Romo Kepareng amit-amit pasang kliman tambe sinambet mring ludina tinebina mring tulasering Bathara Duh. Kaka Prabu pepundhen kula. Sampunipun paduka menika rawuh gandheng asta kaliyan Bapa Mendhita Durna. Kepareng ambedana tangguling samudra pangan sami Kaka Prabu. Anggenipun maparipun paduka mboten kula petuk kanthi srana gandheng sang kembaran kang sarta. Gelaring babut pramudani. Awit menapa Kaka Prabu? Rawu kok mboten paring cecala langkung rumiyin. Bila menggalih pat dateng keng rayi parang paduka menika paring pangapunten dateng kula Kaka Prabu. Jagat dewa sesaning abad urut jagat pramudito. Wilah dalah. Yayi Bathara Jendar bini penyukur bukan maneka warna yayi. Kang luput dudu si adini, sing luput pun kakang ing mandur. Lho kok paduka ing lepat kok Prabu? Awit, pun kakang ora paring cecala sengaja. Tanggem Durawati manduro manduron berarti gambare kaya running sedah godhong suruh ya. Bedul makmur bening yang gini-git podo rasane. Durawati manduro manduron berarti orang ono bidani. Pon kakang prapti ing praja drati lirik kaya maeso bali nang kandange dhewe. Mekanten Kaka Prabu. Yuk. Suguhan ora usah nganggo garing wacara kang gedhe, aja. Aja nganggo garing babut pramudani nanging bareng pun kakang dulu marang rengganing Durawati kawistororan maju. Rasane pun kakang melu monggo. Tataliti kanthi permati tur. Marambarambah wit kutha praja tuking karang pradesan. Wewangunane saya maju. Kawulamu sayek seko kapten gure podo ngangkat karyaning projo.
kejobing kaya mengkono tanem tuwi joro-joro tinandur tukul kang sinebar-babar gambarake yen Durwati bumine subur. Bumine subur. Kejobing kaya mengkono ya iki. Kerukunane wong gratis kondang nganti tumeng negara manca. Beda agama, beda kapercayan, beda suku, beda golongan ning nyatane rukun. Yen kuyung marang kelungguhane si Adi. Sampun nadeng ginipun paring mengalem bana duka kok Prabu. Kejawi kenging menika mesinipun wonten wigatos keparengane bidalinganipun kang rayi kula tansah nglungaken jaga kula nilingaken karo. Yo bakal tak babar iki. Kyai Bathara, kula nuwun paring pangandi Kakang Prabu. Satemene menapa kakang tinangisan dening Kyai Prabu Duryudana. Lho. Kyai Prabu Duryudana nandhang sungkem danipun menapa Kakang Prabu? Menapa Ngastina menika kelurugan marang murka? Alitipun kalenging marang kampung jingga Mbak Guguk mangkutha wonten to. Ora. Yayi Prabu Duryudana anggone nandhang sungkawa karo tinangisan Lesmana Mandra Kumara gandrung-gandrung kalawan yugamu Si Kresna wati gandeng pun kakang kuwi mau klebu kadang meredane Duryudana
supaya mbon-mbon jejawah mbon-mbon injang jejawah sonten tegese iki bakal ngelamar kalawan yugamu si Kresnawati. Kira-kira iki kira-kira apa mau si Kresnawati dijodohake kalawan Lesmana Mandrakumara penglamar ditompo apa ora. Jalarane apa? Anakmu dilamar dening putraning ratu kang sugih bondo dunya. Tegese diadi bakal mundhak jerajate. Loko kaget. Awit sadiringipun paduka menika rampung wonten ing Raja Durati. Durati kula gambaraken banjir layang jeblok mangsih. Kathah ngayunaken kang yuga kula lumantar namala. Lancur wis ana sing ditampa. Dereng Om Prabu.
sinasan dening wonten ing dipun tampi. Nanging dayani raos gagah tumrap raos sing manah kula sarengipun paduka kaliyan Bapa Pendhita Dunung Ayunaken dhateng ing kula awit. Sikur sewati stesi seng semampan wonten bangku pasinaon. Agek nedeng-nedenge sinau. Nggih. Pripun Bapa? Kresnawati siwek sinau langur wiyin wonten pawiyatan luhur. Nah, sinau kok ngapalah bocah wedon beko. Oh, ahoe mawon. Gani tipon tapi mamon gen, tipon tapi mamon gen. Loh no ahok esi nengal yes. Boten susah sinau, boten susah sinau, boten susah sinau, boten susah sinau, boten susah sinau. Sinau go ngapa lah? Orang burung angker tamat yang gurit bojo lah. Bojo. Loh, zaman sak menikah senajan wanita menikah kedah pinter bopo. Orang kuduk. Orang kuduk. Tapi nun sewu, nun sewu. Niki menawi saking pemanggih kula loh. Saking prinsip kula loh. Sing jenenge wong wedon niku manggone wonten padon. Wanita mulane jenengi wanita. Kudu wani ditata. Nah. Bado wong wedon sekolah pinter, orang murung mangke menawi sampun dados garwa tumraping para priyayi kagung. Wong wedon tetep nang mburi, ora nana, wong wedon kok nguasani kendaline wong lanang nang ngarep langkah. Nggih ana ning mboten kathah. Mekaten bapak nggih mlampahipun kemawon kakunge wonten ngajeng tiang istri wonten wingking niku mlampahe nunggang montor mawon wis jajal gresik wedok nang ngarep apa patut niku conto cilik mawon cobe niku nunggang montor mawon wis umpamane trismi karo sing ngegong trismi nang ngarep wis jajal wis sing lanang cilik, sing wedon gede, sing wedon nang arep. Pengen kaya joki gamelanku teguh. Gede sing wedon. Niku. Tiang istri nun sewu kula sing mboten ngenyak, mboten ngenyak, mboten ngenyak kalian tiang istri mboten wong zaman sampe niku derajating pria lan wanita niku padha. Ning nun sewu. Umur lho. Kresnawati mangke saya sepuh angger mung sinau tok. Diulai bocah lanang ora gelem ngladeni mbok kebacut. Mbok nganti kebacut. Mboten napa-napa dipun tampi mawon kejawi ing menika ngger. Sinasa mboten sinau wonten pawiyatan luhur mangke menawi sampun dados garwanipun putu kula Lesmana uripe mesti kecukupan. Dasare putu kula menika wiraga, wirupa, wirama, pengasal asal, penghasil asil, pengusel-usele. Bobot bibit bebenah boten enten sing kaya putu kula. Ayo bobot diari-ari nggih nger lagi ditelateni men sesuk ditampak sing jenenge rembugan nggih medal sekedhik mawon nggih rak dangu-dangu dipun tampingin kula rayune kang rayu muridipun tamping monggo wirangga wirupa wirama mun cetha. Bobot bibit bebet nun sewu mboten pamerakan banjane wong Sina mboten pamer kula lho. Sinten sing mboten ngerti kesugihane Prabu Drudana. Bandane tumpuk tundung.
paribasan seprapat jagat gayuh nopo-nopo Duryudana mesti lakon. Pitung turunan badanipun boten telas. Niko menawi bobot. Dados kang putra-putri pun Kenawati badhe nyandang nopo manung mesti lakon. Ambedina mung happy-happy, ambedina mung lunga-lunga lakon. Tuku sandangan apa bae mesti lakon. Maton ngladeni Lesmana Mandrakumara. Nah, niku sepisan banda. Kaping kali bibit. Bibit niki penting. Wong arep ndawakaken putra bibite digoleki bibite. Bibit unggul napa sanes. Menawi padha kula bibite genah bibit unggul. Bapake ratu, ibune turunan ratu. Cetha yen padha kula Lesmana cetanipun menika darah biru. Cara banyune banyu bening. Cara bibite bibit unggul dipun tanem wonten bumi menapa kemawon mesti tukul. Tukul. Boten gampang rubuh. Awit bibite bibit unggul nih. Napa mali wonten ing bumi subur nasa wonten ing bumi cengkar gampil tukul. Niku perkawis bibit. Lho kaping teganipun bebet Lesmana Mandrakumara putu kula niku larising pinter. Sekolahe pinter, ranking setunggal terus. Boten mung sinau wonten sekolahan. Agamane nggih pinter. Seniman nggih pinter ora mertanggung. Apa layak orang germung bareng Batire? Ning dhewekan ya teyeng. Genderi uler kambang tanpa nganggo nut wis teyeng. Liyane tuh ning endang. Ngerake Batire apal. Ora nerap Batire ila. Ning gerputu kulung tetek tatak tanggon tur bocah ora kaken polah. Ajal. Jane si kata wanita sing nglamar kalian putu kula, jane kata, kata putih papan putih dunung menawi putu kula pinuju. Lumampah menika kata wanita-wanita sing kepengin selfie kalian putu kula, ditolak kabeh. Ditolak. Punten enten sing kurun. Oh niko. Putu kula niku wateke. Tangannya orang tuh gerowal gerawel, pokoknya nges, pokok cacing suci, lejeng. Karo wong tua manut, mitu hudai wong tua jat bocah sing kenang gonconto temenanan. Menawi putu kulo, ucuk. Dengan kaya niku kumpul denti pun tamping ger, misa akan sangat geger monggo dipun tamping. Kulo mangke malasing nong sorau sipon ger. Si kropol kang tong mingal rangga jambul samyo madalil redatit wilodeng goto banyu engkong mengundo niti oong bencangan sangat cimicil ladinyo ngendalimu Pandhita Durna Wasis Wicara. Ujar becik ulat manis kang kisruna bebedhong penggalipun noton berarti. Bare noton berarti nalindra waspada was kita ngerti sedurung winarah. Boten gampil nampit atur palamunanipun Danyang Durna. Ketungga sanipun Petro kanthong kula. Seremo
kayong yon selendang kuning kang saking bukir swara kurang premana nanging wasis angrung-rung marang bendoro dosolis dojer ngincangake alis mampir mas mingsen mampir mas boten terus terus nosasi deman monggo Mbak Deska lumeh becik patenono timbang becik menyuruh mangga rumiyin doro kula tak ngaso sawetawis nggih doro kiras mantes nuntas nawaring napas kang rebut bujung ningko aja ilang subuh sutamu lho truk ah mboten kula ngertos nek priayi wonten Durati menika priayi ingkang tansah nguri-uri kalian kabudayan nggih napa nggih pramila menawi wonten lagon-lagon kados ngaten menika eh menawi dipun pidhangetaken ketingal sae nggih tumrap sing seneng truk lah nggih go Mbak Deska uripono kita gini kata berbilang loro selepet bareng kula ngaturaken sungkem ndara ya tak tampa ya tru manis tuma tanpa nono witra tenambi kapundi dadosaken jejimat moga-moga tru Gusti kuling mandura bekti kula katur tak tampa pangestri ratu mandura tanpa nono he petro oh tenambi kapundi dadosaken jejimat Mbah Durna bekti kula katur mbah ya santra tak tampa pangestu kula tanpa nono ya tru kapundi dadosaken jejimat Doro Raden Sombo bukti kula ngatur pangestu bumi tanpa nono tru kula tampi kapundi dadosaken jejimat Doro Setyaki Doro Dawa tatapa pangestu tanpa nono tru pangestri pati dawa tanpa nono nggih sedaya kula tampi kapundi dadosaken radaging kayuwanan
Lah napa sampun dipun parengaken kula matur, Dur? Iya, Tur. Para madusana para daget diaturake apa kang dadi wigatine. Wisan kula sampunipun panggihan kalian Dura Kresna satosipun namung kepengin gathuk-gathukaken perkawis paugeran. Dwarawati kalian peraturan pecuk-pecuk ilan niku sami menapa boten. Lho, ora-ora apa to? Menyangga sesongko wayah nyolanjo sumara Purineng gorumik Puri Yakti ono sirman doyo Mandoyo sekarigis gadwake perkara paugeran Gurwati lan karang pradesa kupiye to perkawis selang silih utawi wong utang diutang lho apa kowe duwe perkara nang desa Bangi wonten mawon awontan murupi wonten mriku kula niki nggih minangka dados tetunggaling karang pradesan ya to perkara selang silih sing kepiye lah menawi wonten tiyang nyambut kedahipun ngados pundi kudu balekke to wong nyilih balekaken. Yo. Nek wonten utang bondo, saurane ya bondo. Utang donya, saurane donya. Najan mung utange utang tembung. Cobi. Nyauri nganggo kasunyatan, Tru. Dan jenengan kengetan napa mboten? Ayo. Lho, kelingane sing kepiye, Tru? Nalikane Ndurati wonten geger. Murkane Nalindra sing negari Panjang Baribit. Kengetan apa mboten? Prabu Pandu Bergolo Manik panjenengan menika ngantos dawaken tembung seklimah gerana bocah wedon nentremaken Ndurati badhe dipun angkenaken kadang sinar wedi kangge putra-putri pun Kresnawati ninggir lare jaler badhe pun pundhut putra mantu. Mati lah. Kula niki nglamar sing mboten nggih mboten wani-wani kula nglamar wong kula niki tiyang dusun. Mungkulon iki badhe nitik Ratun Ndurati niku ngendikane keng dipunugemi napa mboten. Nek panjenengan ratu sing wibawa wikawiku sabda Brahmana Raja, sabdane ratu pendhita sekecap ora kena wola-wali. Ngajining diri saking lati, ngajining salirakan busana. Ning gerana ratu wis ngetibakna tembung kok mboten dipun lakoni. Niku paribasan ratu sing mantra-mentre den lah. Mati nggih kula den lan Kresnawati cukup warat rohun merasa ditanggapi anggapan Petruk bocah hoa mundur os Dodo muntap liriki netap Komajot padoning ladine truko jamang ondarandir Beda pemang olo cokro jojo banggawi ngowingis Wong orang ngilo karo jerajatmu kowe Wani-wani kowe ngrembug kalan putrane Ratun Ndurati menungso ki mbok yo bisa naker. Age kowe nguripi awake dhewe wae bingung kowe. Lah kok nglamar marang putrane Yayi Bathara Kresna si Kresnawati. Wong nek ora bisa ngrumangsani uripe pancen kaya mengkono. Krungu. Wong pre setengah wulan be ngalor ngidul ngetan ngulon nabraki memean. Apa-apa diweh nampong apa-apa didol digadeng kena kaya gue arep ngarah anak ratu orang mikir
ora usah ngarah anak ratu lagi ngarah sinden bae kowe abot. Abot. Tekun dadak anak ratu. Raga Detro bayaranmu 140 dipikir. Gremang katawan timbuhi 70. Lah kok arep mikir anak ratu terus. Kapuran grebak uripmu. Dipikir wong arep ngarah putri iki kudune ngukur. Siji ngukur bondo, kaping pindho umur. Umur. Kowe nek karo Kresnawati iki padha wae. Tantri karo lambuk. Umure. Umure. Kresnawati kowe tantri. Kowe umure lambuk. Kepengin kowe padha selawatan tangga temaru. Dipikir, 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 dipikir umurmu. Nom sing wedon apa kowe kuat? Apa kowe kuat? Mbok nganti kowe mengko malah. Tur kowe pesat nang tempat tidur arep kowe jajal. Wis. Dipikir. Wis. Wong apa-apa ki ngukur sing setimpal bobot timbange sing setimpal. Tua karo tua. Nom karo nom. Ayo. Wong anggere ora gaul ya kaya kiye. Justru siki sing lagi jamane lanange tua, wedone nom. Pendhita ora srakung ya kaya kuwe. Luwung kuwe tinimbang tua wedone nom lanange rusak. Rusak. Kuwe. Kuwe. Parep moni maning. Yo. Tuman nggih. Contone. Wong anggere ngomong kok anggape wong tua ora kena ngerti rasane ngurip. Sate jaran bedadi kowe. Wis jajal. Wong ora serawung ya kaya kiye. Ora serawung. Wong lanang ki tambah tua gambarane kaya kerambil akeh santene. Ngerti? Jajal. Nger wong wedon mono 40 mengana tenagane sorana ning nger wong lanang. Sing pentinge si manduk-manduk. Kasih dadi. Kok ngerti gondrong tukang wedang? Weh, weh. Ana contone, iku arep mlumpun nang karo aku. Ora ketang pingin nang glumit rumeb, batir disengi salaman kabeh, nyatane mari. Jal. Mulane serawung, serawung. Aku duwe batir pirang-pirang. Manggua Semarang gelem diantar jemput tekan ngene jan temenan. Weh, weh. Ora gaul awas ngomong maning sampluk temenanan. Sampeyan ampun ngino ten. Aku ora ngino karo kowe. Nanging saiki melek mripatmu jembreng talingamu. Guakno bobokmu. Kasare. Lesmana Mandra Kumara putraning Durdana ngersake kalawan si Kresnawati bakal diboyong nang Gorong Sina. Nek kowe mung kepengin palakrama, kepengin golek bocah wedon ayu, Baladewa Sagung Wati lan ragate saka Ratu Mandura terus. Stol perkara kowe snapa janjine Ratu Durati mengko kowe golek liyane wae ya, Tru. Baladewa sing arep ngragati. Yen mung perkara golek wong ayu gampang. Ayu sing kepenak ning ati sing angel. Angel. Wonten tetembungan gegarane wong akrami, dudu bondo dudu rupa, ati pawitane den lan. Nek mboten mati mboten den lan rongas mermam-mermawi. Tekone kana sing kembar tro. Mboten mawon. Enti langgar mati ora pokoke siji tok. Yuli cunonge padhang moh. Jogete padha terang moh mau bae wis. Mau pokoke nggih ora Kresnawati mboten mawon. Edan, pripun bapa? Larak mawon. Niki gawe jalaran niki.
bolak-balik nger ketemu petuk nang titik gawe jalaran. Lakone tak padani ngrembuke beda gawe jalaran. Larak mawon. Matur jamu. Ora metu gelandang nang kulo kowe. Medal mawon. Rampunge jawane. Wah. Sumpah mustikaning jagat royo diubetoro jagat penamu dito sombo lakukan do paring panganti kokan jengromo Dimas Nyaki wonten paring panganti koko Prabu kakang Udomo kaulo nonton gusti ingsun kudu kepiye ingsun yen tak teraju utawa tak bobo timbang antare Petruk kalawan koko Prabu Baladewa gambarane kaya suduk gunting tatune loro nderekake keparenge Koko Prabu ingsun wis ngandharepeni janji marang si Petruk tentremake berarti bakal tak paringi bebungah tak mundhut putra mantu dadi Kresnawati nanging yen Petruk tak dobake kan yugaku si Kresnawati sepiro murkane Koko Prabu malah saiki nganti suluh rembug Petruk di Belanda ngomong alun-alun nengantin ada tetes yang gede gede nengantin ada korban Durwati dadi negara sangar raja kemarin pun kados mundi kancing romo kemarin pun kados mundi kados mundi sinubun senar sekondurang ngedaton tak nuwun marang pitedah soko parangnya gusti Kresno kudu kepiye kanti serono mangsa sekendi kang sekwe kukuluk Bobaro kang gatung sebo. Wong pamit Kanjeng Rama. Dimas Tanglan Kakang Matudawa. Wis ora ana daun sunar saka dulur angendaton. Bareng nyuwun pamit. Kepareng kula nyuwun pamit madhal pasira. Oh. Terus noro pegatin cakrane ro. Kena sun sekar wijaya kasumpa. Oh,
Puspa Nala Sekare dining antari Kalintang Kalintang apan kamu kamu sira Paripurna sabdane Sang Sri Naranata. Kuwi kawiku sabdo Bramana Raja sabdane Ratu Pandita Sekecap. Datan kenging wola-wali. Kaya gonggo Kresna Prita Sari gonggaraning toya Kresna ring Semgrita Sari glancang sita. Jleg kemedhak. Sing kursi gading dampar kencana. Sesarengan pambayunge songsong agung kandure Sang Nata. Arasa memuji syukur mringarsane Gusti kang kawasa jagat.
Bala Surarjo sang nata kondrang daton. Narebeg Bedhaya Srimpitan kepareng pinarak wonten Sri Menganti Minggah wonten ing Sanggar Pamujan. Meminta mring cekane goreng jawu tukang linanggung apa baya? Pinantren pujum yang sakmur dari gajah sinanda punang selokiro bongku mending kumulun kuku sing dupo sang noto mapan meladining datan kino capo geger pasewakan jawi. Oleh papan jembar truk ngomong go ngomong lunggu. Hidam pati hidam banduso serap bertaurin bos. Mecel saking jroning praja mapan sagunge ngaloko Aksara tambur seruling menyang dendal udak gendera miwangke kondo mawarna-warna jaladyan asri kamuryan. Mumpung papane jembar mungari kedingkulena sapa nila margariwati truk rohon we wancok keparat ngerti watike Baladewa nggih ngertos aja ngeden-ngeden kok kencot ora ratu padhang kaya wong sudrum gembali apa ora mboten mawon angger bali ora bareng karo Kresnawati ora bae lah ampun yen niku jenengan niku punate nom wong nom angger seneng karo wanita niku rasane aku ora kaya kowe ora kentir kaya kowe. Aku putraning ratu mulane duweni tatanan. Tresna ya tresna niku ora kaya kowe jarane. Tur aku ngukur marang derajat. Garwaku sing Erowati iki putraning Nalindra. Aku putraning Nalindra. Lah nek kowe kere kowe. Lah kere ning ora tau ngemis teng Mandura, Mbok. Kere nggih kere dhewek. Kula mboten gableg nggih mboten gableg dhewek. Kanggo senengane ngerek-ngerek kena. Bisanipun jenengan sugih kelingan mboten. Biyen mbiyen jenengan jane mbiyen mung padha bae kaya kula. Nalikane wonten ing ademangan Widoro Kandang panjenengan teh sing aku kakrasan apa dianggap kula ora ngerti. Ayo. Sokane mbawon. Sokane mbret liyane lha wong nang desa. Jenengan dadi wong tani. Meluku kebo siki bae mukti dadi ratu. Ning sing junjung panjenengan iku wong sing kaya kula. Wis jajal. Jenengan mukti niate kula mung kepengin ngayom. Najar panjenengan seniki mukti, panjenengan niku lire kaya kacang lali karo kulite. Oh, ora kelingan biyen. Ben dadi ratu arep ngayomi wong cilik ning jebulane bareng lakon ya pret lah. Kedan ora sang umar-umar biyen-biyen saiki-saiki. Lembali apa ora? Mboten mawon nek ora karo kesawati. Ajur kowe. Ati kowe. Ayo. Lawan. Ayo. Bos. Harap Mama Mesra Proto Jero Nampi dan dari Jeku Ngatur harap Ampian kaya wong Jolo rebutan kaya mendar mati Tuhan. Nantang Ratu Menduro gawe sesurat. Ayo. Ayo. Ayo.
Indo. Mama. Apa bae? Dawuh marang Kurawa nganti dhewe kowe mau mundur wis pokoke demi cinta apapun resikonya pokoke tak lakoni wong lah tetembungan sedomo Bathung senyari bumi sintere Mas domo Bathung priya rebutan wanita senyari bumi priyo rebutan bumi ayo ketimbang mirang tak denger aku idam pati we Aku cinta
pasir di kolot atilan pati motro barat. Ayo main motor. Doro Kresna miyos saking pangdhapite. Iya ya, Tru. Kabeh mau aja nganti ana korban, Tru. Ingsun wis mundi keparenge Gusti. Supaya Petruk kudu tak tundung saka alun-alun Borowati. Jalaran apa, Tru? Kodrat ora kena diwiradat. Keridane ngati tanpa wawa bedhautaning pasti budidaning nungso. Ora bisa ngumpuli garis kang ngawasa, Tru. Dimen kabeh kuwi mau padha kepenake. Nek pancen kowe jodhone anakku ora kurang jalaran, Tru. Nah, kaya ngono ora usah kesuwe. Nah. Pujongko Kandar Bendi Nurun kita aku Sane saking negeri moncong Songo kang angin bayar menung songkina ambar kiri kenario topo palu Petok sampun dipun tundung saking alun-alun Borowati. Kemanggenipun peperangan menika mboten ngantos kelinggana to agengipun kedaluwarsa. Inggih, Bapa. Awit menawi Petruk menika pejah kula nggih kecalan awit jangkepipun para kan Pandhawa bener. Ora wurung Syadi kelangan Petruk, ning kudune Syadi ya menggalih marang pun Kakang aja bola-bali Baladewa wirang terus. Saben-saben nglamar wirang. Nalikane Lesmono gayuh kalangan Siti Sundari sing kelakon Nabi Manyu. Nalikane Lesmono seneng meneh kalawan Dewi Pergiwa sing kelakon Garkoca. Seneng Siti Amirin sing kelakon hancur Tresna Jumena. Pun Kakang dadi tukang lamar bola-bali wirang. Mbok yo Siadi dadi bocah nom ngluhurake marang asmane wong tuwa. Awit pun Kakang gendine wong tuwa. Nggih. Semulipun Petruk kula tundung sing kalanan Prajun Bratika Prabu. Monggo Lesmono kinen dandan sormanten dipun larapaken wonten ing Prajun berarti inggih Ger kula nyuwun pamit mangke Lesmono badhe kula dandosi dumugi wonten Borowati
lanpun kakang durung keparengkon dur saka ing Durati tekan Mandura tetugur honong Durati kras pantes nyawang renggan projo ya